kaget lho, Pak. Piye? Entuk saweran kaget. Nggih, aku sok aku. Kaget. Wis bar bodho barang kok ya. Entuk fitrah ya. Heeh, aturan. Muga-muga barokah sawerane. Ya, nggih matur nuwun. Nggih. Tak kira ki anu badhe nyanyi iki ambek ngoten. Wong Blitar ki tenan beda, Ngawi karo Blitar bedane akeh. Tanahe mawon subur saka Blitar. Ngaten. Nggih, kula teng mriko niku tanduran napa-napa enten pari, nggih awor lombok ya iso woh beda kalih mriki. Nek mriki nggih saged to, pari awor kalih suket. Oh nggih nek mriki isane. Blitar niku napa-napa enten pun kula pun tenang. Lah nggih to Tumpang Sari to niku. Nggih. Pari awor kalih suket, saged lho. Iya. Aja lal nggih. Panglipur mangke saged dipun lajengaken karana kala wau taksih wonten adicara ingkang dereng kaleksanan monggo.
baru kaya